Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelku, di channel Masmu Channel. Pada hari ini lur, aku nggak konten iki ya, konten resik-resik iki. Konten nyapu-nyapu halaman nih, nyapu ngarep kontrakan, nyaponi godhong pohong pohong godhong pelem padha rontok barudan barang wingi. Dadi iki tak saponi soale gak ana sing nyaponi. Posisine iki soale ning dalan gang, Bro. Dadi yo jarang ana sing berseni. Ya wis saya langsung kita gas, tak eksekusi langsung ya. Tak sapu, tak sorong rono iki, tak tarik rono. Ngetan iki parake. Iki sebenarnya iki ya gak melok duwe tanah. Asline iki tanah wong iki. Gak tanah kontrakan maksudnya, Bro. Iki tanah wong. Tadi tak sapu kene ben ketok resik. Soale iki ning ngarep kontrakan tempate iki. Wis tak saponi kabeh ben ketok mening, nek wis bersih mening ngono kan ya nang ati ketok piye ngono. Dan pikiran iku moto, pikiran iso jernih ngono, penak ngono lah. Ya wis ngene iki mang, daripada gak lapo-lapo timbangane nganggur. Iki tak langsung aja tak lanjut ya. Njabut pohong iki. Pohongku dhewe iki ngarep omah lho. Ngarep kontrakan. Sini mek sitok. Tapi sitok iki lumayan iki gede iki, sak lengen lho, sak lengen. Lumayan. Iki kok njabut aku oleh rong wit. Ya iki mang tak ketoki wisan langsungan ya. Tak eksekusi. Dadekno apa iki sok enake pohonge iki pohon kuning iki. Mau wedhuk iki. Enake dadekno apa iki sesuk langsung ae ning video selanjutnya.